jane dinggo. Mboten napa-napa. Kene Aja ning dhuwur ya, aja ning dhuwur. Sesuk urung dinggo. Heh. Sesuk urung dinggo. Ya Allah lah gur. Aku gutekne pengen biyen urung tau ngene iki lho Mas. Iyalah. Nene. Urung tahu toh? Urung. Berarti sertifikatmu wis turun iki. Ngapane? Wis turun urung sertifikate? On proses. Proses lah ya. Rene to Mas Uli. Lancar, Kene iki linggone kene penak banget ternyata. Lah gak gur linggo etok-etokan kowe kok. Linggo tenanan gelem aku. Eman-eman wis disewa lho Mas. Niki dekorasinya dari mana? Dari Lare Gunung. Lare Gunung ya Nan? Iya. Ah, jen. Rene Mas Uli. Iki aku nyanyi nang kene apa to? Mboten napa-napa. Niki wae diparingi Bu Karti. Nggih. Mugi-mugi rezekine ora lokak ning sansaya kebak. Nggih. Ora wutah ning sansaya wutuh. Jenengan ki karo Ora ngepek. robo ning sansaya bakuh. Jenengan ki karo ngepek to terangane? Iki anan iki. Lanjut ya Mas. Nggih. Tututan sakjroning ati. Tetan lunton saya merati. Aku kowe dadi garwa. Dadi garwa. Bergelerin ning gubuk asmara. Ya. Ayo. Tulisan cepeti mentale mandek ki